Sederek-sederek kula sedayanipun ingkang binerkahan dening Gusti Allah. Sakmenika kita sampun wonten ing tanggal 13 Mei, tegesipun ing minggu pungkasan bulan Mei menika. Kita sami ngraosaken wonten ing gesang menika berkahipun Gusti Allah tansah lumintu laras kalian kawontenan kita piyambak-piyambak. Tentu wonten ingkang sehat, wonten ingkang gerah, wonten ugi ingkang sami cinekapan ing kabetahan, wonten ugi ingkang mbok menawi radi kecingkrangan, wonten ugi ingkang sisa, wonten ingkang bingah. Werni-werni kawontenan kita menika ing papan kita piyambak-piyambak. Namung kita tetep ngraosaken panuntunipun Gusti Allah. Kula dherekaken sami wonten ing saklebeting panembah. Kita sami ngleremaken manah. Sami musika ing manah mekaten. Tu ing pitulungan kita menika pinangkanipun saking Allah ingkang nitahaken langit kaliyan bumi, ingkang kasetyanipun lestantun ing saklami-laminipun. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus wontena ing para sedherek sedaya. Amin. Sedherek-sedherek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, mentas kemawon kita sami mengeti dinten Pentekusta ing minggu kepengker. Awit saeng menika kita tetep taksih ngraosaken maknaning pengetan Pentekusta. Kula dherekaken tetep ngelak ing ora suci. Kita sami nyawisaken KPJ 289 Sang Roh Suci mugi pareng anedhaki tias kula dimen tentrem rahayu kapenuhan ing tresna duh Gusti kang setya lan salajengipun. Mekaten anggen kula maos ijeman dumugi menika margi badhe kula tengenaken wonten ing pangibadah menika soal kasetyan. Terus menawi kidung menika peranganing ijemanipun duh Gusti kang setya. Kula dherekaken sami nglairaken pamuji menika. KPJ 289 Sang Roh Suci mugi pareng. Sang Roh Suci mugi pareng anedhaki tias kula imen atentrem rahayu kapenuhan ing tresna duh Gusti kang setya. Paduka kula ndelaken mugi pareng nedhaken Roh Suci ing tias kula. Gusti mugi nucaaken tias kula. Padha kalih sumangga cahya paduka amadhang tias kula mugi
setya paduka kula ndelaken mugi pareng nedhakaken Roh Suci ing tias kula Gusti mugi nucekaken tias kula. Kula dherekaken ing salebeting pandonga. Duh Gusti Allah kawula ingkang kawula geteni ngaturaken panuwun syukur duh Gusti Allah gangsal wulan ing taun menika kepareng kawula ambah meh ing pungkasaning wulan Mei menika duh Gusti Allah kawula paduka parengaken nglajengaken gesang inggih kawula budidaya kawula menika setya dhateng kapitadosan kawula budidaya setya ngambah gesang menika awit sang menika duh Gusti Allah kepareng kala ngaturaken panuwun syukur menawi paduka taksih marengaken kawula sak menika sami nglairaken pamuji syukur dhateng paduka lan inggih tentu mangke inggih kawula tetep ngunjukaken panyuwunan gegayutan kan werni-werni perkawis namung sak menika duh Gusti Allah keparengna kawula nyawijikaken wekdal anggen kawula kepingin ngrimati gesanging kasukman kawula lan binangun ing gesang kawula menika dening Roh Suci paduka pajari manah kawula menika duh Gusti Allah samukawis ingkang badhe ngreridu anggen kawula sami ngraos-ngraosaken pangandika paduka menika paduka gusah saking gesang kawula menika supados kawula saged ngraos-ngraosaken pangandika paduka pinaringana kawula kesagetan menika nyumerepi mangertosi lan inggih mitadosi tuwin mangkenipun ngecakaken wonten ing gesang ngantos asmanipun Allah ing Sang Kristus linuhuraken lantaran gesang kawula menika pinujiya asma paduka ing saklaminipun amin. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah sakmenika kula miji pangandika ingkang tentu sareng-sareng kalian panjenengan sami kita raos-raosaken sesarengan kula miji kitab Wahyu kitab suci ingkang paling wingking Wahyu bab kalih mekaten kula pilih perangan menika ayat 8 ngantos dumugi 11 ingkang jejeripun menika marang pesamuan ing Smyrna. Terus mekaten sinerat wonten ing perangan menika lan nulisa marang malaikate pesamuan ing Smyrna. Iki pangandikane sang awal lan sang akhir kang wis seda lan gesang maneh. Ingsun mudaneni ing kasusahanira lan kemlaratanira. Ananging sira sugih apa dene pangalalane wong kang ngaku aku wong Yahudi mongko saknyatane dudu. Dene sak temene wong-wong iku paguyubane iblis. Sira aja wedi ing sakdengao kasangsaran kang kudu sira sangga. Lah saknyatane iblis bakal nglebokake wong sawetara panunggalanira marang ing pakunjaran supaya sira kedadara sarta sira bakal ketaman ing kasusahan 10 dina lawase. Sira disetya tuhu nganti tumeka ing pakti temah bakal sun ganjar makutaning kauripan
Sing sapa duwe kuping ngrungokno apa kang dadi pangandikane Sang Roh marang pesamuan-pesamuan. Sing sapa unggul iku bakal ora nandhang susah ana ing pati kang kapindho. Rahayu sekateng tiyang ingkang sami ngraos-ngraosaken lan mitadosi wasing pangandika menika. Sederek-sederek kula ingkang pinerkahan dening Gusti Allah, menika pancen kula inggih tetep kula menika kasulung murih kawula menika tetep wonten ing peladusan kados padatan. Wonten ing salebeting Minggu Trinitas. Mekaten ingkang sinebat wonten ing taun gerejawi, kita sakmenika wonten ing salebeting Minggu Trinitas. Kita sami mangertos tentu ingkang kinersakaken inggih menika Minggu ing salebeting Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Kita wonten ing salebeting Minggu Trinitas menika miturut taun gerejawi lan kita ugi sami mangertos lan ngraosaken ingkang sinebat Trinitas miturut keyakinan kita umat Kristiani menika asring dados titik serang dening tiang-tiang ingkang tentu mboten pitados. Asring ugi kita menika winastanan tiang-tiang ingkang manembah dhateng Gusti Allah tiga cacahipun. Dados mboten Allah ingkang setunggal ingkang nitahaken langit lan bumi, nanging kita menika sinebat manembah dhateng Allah. Allahipun tiang Kristen menika tiga. Nanging toh tentu kita mboten badhe migatosaken bab menika, malah ugi tentu kita menika sangsaya sinantosaken karena kita mangertos menapa ingkang kita pitadosi dhateng Gusti Allah, Allah Sang Rama, Sang Putra tuwin Sang Roh Suci. Nah, Sang Roh Suci itu salah setunggaling kapitadosan kita ingkang perlu saben-saben kita tengenaken menika kapitadosan dhateng Roh Suci. Lan salah setunggaling wohing pakaryanipun Roh Suci menika setya. Sampun kula waosaken ing peladosan khotbah Minggu Kepengker lan tentu inggih wonten saenipun menawi kita menika tansah kaengetaken dene wohing roh yaiku katresnan, kabungahan, tentrem rahayu, sabar sareh, paramarta, kabecikan, setya, alusing bebudhen. Dados wonten 9 tiyang mastani mekaten wohipun roh, salah setunggalipun menika setya utawi kasetyan. Terus setya menika ngemu teges sae. Tegesipun berkonotasi positif. Terus tiyang menika sami negesi lan ngraosaken bilih kasetyan menika perkawis ingkang endah, perkawis ingkang sae, perkawis ingkang tentu ugi luhur. Langkung-langkung menawi kita menika sami kengetan menapa ingkang kapangandikaaken dening kitab suci, wewatekan kang dipingini tumrap ing wong iku kasetyan. Sifat yang diinginkan pada seseorang ialah kesetiaan, menawi bahasa Indonesia mekaten. Tegesipun menapa sejatosipun kula lan panjenengan sedaya tiyang
agami menapa kemawon lan inggih kalenggahan derajat pangkat menapa kemawon, tiyang sugih tiyang miskin, malah ugi tiyang gerah tiyang sehat, anem sepuh, sedaya menika mbetahaken kasetyan. Wewatekan kang dipingini tumrap ing wong iku kasetyan. Sifat yang diinginkan pada seseorang ialah kesetiaan. Limrahipun ingkang mekaten menika inggih langkung kasambung rapetaken tumraping tiyang ingkang bebrayatan. Terus tiyang ingkang setya betahaken kasetyan menika inggih temanten anyar mekaten pengajeng-ajengipun dhateng sisian, neng ugi dhateng tiyang ingkang sampun sepuh menika mbetahaken kasetyan. Malah kasetyanipun tiyang bebrayatan menika badhe ketingal kalanipun sampun sami sepuh. Terus menawi nembe makantar-kantaripun temanten anyar tiyang nglairaken kasetyan lan ketingal anggenipun meratelaken setya menika namung sak limrah. Neng menawi tiyang sampun sepuh, sampun dasanan taun, malah mbok menawi ngantos 50 taun ulang tahun emas pernikahan, ngantos 60 taun pisan, menika tetep anggenipun lados linadosan migatosaken setunggalipun, gematos dhateng setunggalipun. Nah menika kebabaring kasetyan. Mila kasetyan menika sinebat kabetahaken dening sedaya tiyang. Nah, sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, bab setya menika tentu ugi kita mboten saged nyupekaken dhateng kasetyanipun Gusti Allah. Terus menawi kitab suci ingkang sami kita pitadosi menika makaping-kaping ngemot bab kasetyan menika sampun sak mestenipun kasetyanipun Gusti Allah. Terus menawi kita maos wonten ing setunggal Korinto bab sepisan mekaten Rasul Paulus menika ugi ngendikaaken bab kasetyan. Terus setunggal Korintus bab sepisan ayat 9, Gusti Allah kang wis nimbali kowe marang patunggilane kang putra Yesus Kristus Gusti kita iku setya tuhu. Terus rasul menika ngraosaken lan kepingin dipun tularaken dhateng sekatahing warganing pesamuan, Gusti Allah menika setya tuhu. Allah itu setia, mekaten nek bahasa Indonesia. Mekaten ugi wonten ing kalih Tesalonika bab 3 ayat kalih dipun ambali malih dening Rasul Paulus. Tuhan itu setia, mekaten menawi bahasa Indonesia. Menika krana anggenipun Rasul Paulus menika kepengin memungu lan nanemaken kapitadosanipun dhateng warganing pesamuan, anggenipun pitados dhateng Gusti Allah ing Sang Kristus ingkang dipun pitadosi menika Allah ingkang setya. Kita mangertos wonten ing kitab suci menika wiwit purwaning dumadi ing riku inggih sampun kapratélakaken lan kawedharaken bab Allah ingkang setya. Kalanipun manungsa tiyang menika wonten ing gesang menika asring ngambah kadosan, nanging Allah menika setya. Namung kasetyan menika ugi kebabaripun wonten ing werni-werni babagan. Terus menawi kita maos wonten ing Ibrani bab 11
Setya menika kasambung ngrapetaken kaliyan janji. Dados setya menika inggih sambung rapet kaliyan tekad lan janjinipun. Menawi Gusti Allah menika sinebat, setya menika kasambung ngrapetaken kaliyan janji. Kita saged maos wonten ing Ibrani bab 11 ayat 23 mekaten kapangandikaaken ing ayat menika, dikukuh nggon kita padha ngandhemi sahadating pangarep-arep kelayan panjenengane kang merasetyaake iku tuhu setya. Terus Gusti Allah ingkang merasetyakaken bab kawilujengan pangapunten dhateng manungsa menika Allah ingkang setya. Terus ayatipun menika kang merasetyakake iku tuhu setya. Terus kasetyan kasambung rapetaken kaliyan janji. Lan menika ugi dipun ambali wonten ing kitab ingkang sami Ibrani 11 ayat 11 gampil dipun enget-enget margi ayatipun inggih gampil sinebataken Ibrani 11 ayat 11, marga saka pracaya dalah ibu Sarah kaparingan kekiyatan nedhakake putra wayah senadyan wis lungse ing yuswa amarga ngugemi menawa kang maringi prasetya iku setya. Pun ambali nang menika langkung dipun jlentrehake kalanipun Sarah menika ngentosi kebabaring anak ingkang kaprasetyakaken dening Gusti Allah, malah ugi Gusti Allah menika prasetya turunanipun Abraham. Sarah menika badhe kados dene wedi ing pinggiring seganten mekaten, kados dene lintang wonten ing mega mekaten kangge ngetingalaken bab cacah ingkang linaku. Namung ngantos sepuh to Sarah menika dereng pinaringan momongan. Namung kitab menika ngendikaken Sarah menika tetep anggenipun ngugemi prasetyanipun Allah. Mekaten sinebat wonten ing ayat 11, marga saka pracaya dalah ibu Sarah kaparingan kekiyatan nedhakake putra wayah senadyan wus lungse ing yuswa amarga ngugemi menawa kang maringi prasetya iku setya. Nah, mekaten kita kaangetaken menapa ingkang saged kula sebat menika pawartos-pawartos kabingahan, pawartos-pawartos Injili ingkang tentu nyantosakaken kita sami, malah ndadosaken kita menika inggih sami tentrem wonten ing gesang ngantos prasetyanipun Allah bab kratoning swarga menika tentu ingkang sampun kaprasetyaken dening Gusti Allah cinawisaken tumrap tiyang ingkang sami pitados menika mboten badhe dipun blenjani. Menika prasetyanipun Allah. Kita ugi sami nekseni sak menika sajakipun ingkang tembung neraka lan swarga menika tembung ingkang sak menika gampil dipun lairaken. Tumrap tiyang ingkang kakinten menika mboten sami manunggil wonten ing salebeting keyakinan kapitadosan, malah ugi ngantos soal partai politik, paham-paham sanesipun menika asring tiyang menika mastani menika ingkang badhe dados calon intiping neraka. Nah, tiyang ingkang sami kaanggep tiyang menika saklaras kalian pandangan pemanggih raos paugeman kapitadosan menika ingkang badhe dados tiyang ingkang ngraosaken kasuwargan jati ning menika lak pemanggih kita. Swarga menika lak ingkang kagungan Gusti Allah, ingkang mengku Gusti Allah. Neraka menika ugi wonten ing sak ngandhaping pawasipun Gusti Allah.
neraka lan swarga menika sanes kewenangan kita sami lan kita mboten saged netepaken menapa menika badhe dados intiping neraka menapa menika badhe dados tiyang ingkang ngraosaken kasuwargan langgeng kita mboten saged. Namung kita tiyang ingkang pitados dhateng Gusti Yesus Kristus prasetyanipun Allah tumrap tiyang ingkang pitados ngantosa babagan swarga pisan menika mboten badhe dipun blinjani, mesti menika katetepan. Nah, menawi kula tumunten inggih ngajak panjenengan sami ngraos-ngraosaken Wahyu bab kalih ayat 11. Terus kita mangertos soal kasetyan menika wau. Wahyu bab kalih ayat 11 menika kapangandikaaken mekaten wonten ing ayat menika sira aja wedi ing sadina kasangsaran kang kudu sira sangga. Lah saknyatane iblis bakal nglebokake wong sawetara panunggalanira marang ing pakunjaran supaya sira kadadara sarta sira bakal ketaman ing kasusahan 10 dina lawase. Lajeng sira disetya tuhu nganti tumeka ing pati temah bakal sun ganjar makutaning kauripan. Kita mangertos kitab Wahyu dening para ahli menika sinerat taun swidakan. Punjulipun menika saged beda-beda dening para ahli. Namung menika taun swidakan. Menika kawontenan rikala semanten menika umat ingkang piniji dening Gusti Allah mriginipun menika para tiyang Kristen ugi sami nandhang kasangsaran luar biasa. Kaisar Nero ingkang galakipun kepati-pati ingkang kejemipun kepati-pati menika sinerat wonten ing sejarah gereja. Ngantos tiyang ingkang sami ngugemi dhateng Gusti Yesus Kristus menika kaabenajengaken kalian singa utawi macan galak supados kamangsa. Terus kasangsaran ingkang luar biasa rikala semanten. Malah ugi boten namung bab ngantos dumugi kaabenajengaken dipun pakakaken dhateng singa utawi macan galak menika nanging inggih ing babagan sanesipun menika ingkang ndadosaken umat Kristen rikala semanten menika kedah nandhang kasangsaran. Nah, kitab Wahyu menika namun nyerempet mekaten sinebat lan nulisa marang malaikate pesamuan ing Semirna. Iki pangandikane sang awalan sang akhir. Kita ngetaken menika wonten 7 pesamuan-pesamuan. Wonten Semirna, wonten Efesus, wonten Pergamus lan sanes-sanesipun ingkang ugi sami pinaringan serat kitab Wahyu menika. Ingkang kita waos menika perangan ingkang kaparingaken dhateng pesamuan Semirna. Iki pangandikane sang awalan sang akhir, tegesipun Gusti Allah sang alfa lan sang omega. Gusti Allah ingkang mengku ing samukawis, ingkang langgeng kawontenanipun. Ingsun mudaneni ing kasusahanira lan kemlaratanira menika karana tiyang Kristen rikala semanten kedah nampi kasangsaran, kasisahan kelebet ugi babagan-babagan ekonomi mila lajeng kagebok wonten ing mriki menika soal kemlaratanira. Pangololane wong kang ngaku-aku wong Yahudi mongko saknyatane dudu. Dene sak temene wong-wong iku paguyubane iblis menika pangandika ingkang keras. Karena menapa tiang-tiang ingkang rikala semanten menika lajeng nukulaken kawontenan ingkang dhatengaken kasangsaran tumraping para tiyang pitados dhateng Sang Kristus menika sinebat iblis. Nah, lajeng sira aja wedi ing sadina kasangsaran
kang kudu sira sangga. Wah saknyatane iblis bakal nglebokake wong sawetara panunggalanira marang ing pakunjaran supaya sira kedadara sarta sira bakal ketaman ing kasusahan 10 dina lawase. Menika pameca rikala semanten lan menika wonten ing pesamuan Semirna menika katetepan. Lajeng disetya sira disetya tuhu nganti tumeka ing pati. Disetya tuhu. Menika menawi wonten ing kitab suci basa Yunani menika sinebat ginu pistos akri tamatu. Dados menika ingkang sinebat pistos menika setia. Kula cobi gatosaken menapa kemawon tegesipun. Pistos menika setia, dapat dipercaya, handal, benar, sing pasti, tidak gagal. Tembungnya tebakipun tembung ingkang ngemot bab ingkang meratelaken ing ngriku menika wonten tiyang ingkang tanggon tangguh. Setia, dapat dipercaya, lajeng handal, benar, pasti tidak akan gagal. Nah, ingkang narik kalih katosan kita pistos menika wonten mirip tembung kalian pistis. Terus pistis menika iman menawi tembung Yunani, lajeng menawi kata kerjanipun pisteo menika beriman. Nah, tiyang ingkang kasinungan pistis, tiyang menika pisteo mitadosi menika supados setya, menika tanggon, menika handal. Nah, setunggal tembung menika wigatos lan kula matur bilih menika salah setunggalipun wohing pakaryanipun Sang Roh Suci. Terus menawi kita menika wonten ing salebeting Minggu Trinitas lan mentas kala minggu menika kita ngriyadinaken dinten riyadi Pentakosta Pantekosta menika 50 dinten sak sampunipun bumunipun Gusti Yesus Kristus. Nah, tiyang ingkang kasinungan ing Roh Suci wohipun menawi miturut Galatia gangsal menika sawetawis cacahipun namung salah setunggalipun menika setya, menika handal, menika dapat dipercaya, menika benar, menika pasti tidak akan gagal. Menika ngemu teges bilih tiang-tiang pitados tiang Kristen menika mesti mboten saged ngendhani menapa ing sebat kasangsaran salebetipun gesang wonten ing donya. Dene kebabaripun menika saged beda-beda. Wonten kasangsaran ingkang enteng-enteng. Wonten kasangsaran ingkang awrah, wonten kasangsaran ingkang pancen saestu menika mbatek karaosaken. Dene babaganipun inggih saged werni-werni. Terus wonten kasangsaran ekonomis. Kasangsaran ekonomis menika inggih sebabipun saged werni-werni. Karena wonten ketidakadilan babagan ekonomi nggih saged. Wonten ingkang sinebat menika bencana alam nggih saged. Menika margi perubahan-perubahan massa nggih saged. Perubahan mangsa iklim nggih saged. Tiyang menika saged ketaman ing kesangsaran ekonomi. Terus menawi para tiyang pitados menika inggih wonten ing papan-papan tertentu menika ngraosaken kasangsaran margi ketidakadilan ekonomi. Nah menika supados tetep setya. Terus tiyang pancen saged
Mboten setya karana mboten kiyat nandhang kasangsaran ekonomis. Nah, wonten ugi kasangsaran ingkang karana sesakit utawi gerah. Kula pitados para adhiyuswa ingkang simebar wonten ing pundi papan menika. Menika wonten ingkang sampun matahun-tahun ngraosaken penandhang gerah. Wonten ingkang ngantos pinten-pinten taun namung kedah sare lan dipun ladosi dening peranganing brayat, menapa menika anak, menapa menika wayah, menapa menika sederek, malah ugi wonten tiyang ingkang kedah dipun ladosi dening tiyang sanes ingkang boten wonten sambung rapetipun kalian kulit daging saged kelampahan. Sesakit saged dadosaken ugi tiyang menika lajeng boten sabar. Lajeng ugi tumunten boten pitados dhateng Allah ingkang setya. Mongko Gusti Allah menika ngersakaken supados tiyang menika sira disetya tuhu nganti tumeka ing pati. Terus menawi wonten ing masa pandemi menika inggih wonten ingkang kedah nandhang gerah, malah ugi ngantos ugi tinimbalan. Mila lajeng brayat menika ugi ngraosaken kapedutan ing sesambetan tata kewadakan margi tinilar dening peranganing brayat. Ngantos kados-kados kijenan wonten ing gesang menika. Nah, menika ugi saged jalari menika lajeng boten setya. Nanging kita menika kadhawuhan sira disetya tuhu. Kita menika supados sami ngambah gesang ing ngriku menika kelampahan ginu pestos akri tamatu. Terus supados tiyang menika sami kasinungan pistos kasetyan. Malah ugi sinebat menika nganti tumeka ing pati. Kamangka kita menika tinimbalan pejah sedo. Kita menika lak mboten mangertos titi wancinipun. Namung ayat menika badhe ngendikaaken supados kasetyan menika lestantun tetep wonten menapa kemawon ing kawontenan ingkang sami kita ambah menika supados kita menika setya. Malah ugi tumraping nem-neman ugi ingkang kathah kelampahan kasetyanipun dhateng Allah ingkang dipun pitadosi sekawit. Inggih menika Gusti Yesus Kristus ingkang dados panebusing dosa. Menika lajeng dipun tilar. Karena menapa? Karena kepengin emah-emah ingkang calon sisianipun menika ngersakaken supados ngetut kapitadosan lan agami ingkang dipun rungkepi. Nah menika tentu saged dinastanan ujian kasetyan. Wonten ugi ingkang gegayutan kalian pedamelan. Wonten ugi perusahaan-perusahaan, lembaga-lembaga ingkang ugi nyirik tiyang Kristen. Dados menawi badhe lumebet wonten ing ngriku menika kepengin dados pegawe ingkang mapan menika supados nilar kapitadosan kekristenanipun. Nah, menawi tiyang menika mboten setya tentu lajeng milik pedamelan menika ingkang kaajab ngedalaken wohing kangelanipun awujud blanja kangge nyekapi kabetahan. Namung nilar gustenipun tegesipun menika mboten setya. Malah ugi mboten saged dipun endani kita saged nyawang lan ngraosaken kalenggahan-kalenggahan strategis menika saged dados pangudhuh tiyang menika nilar kapitadosanipun, nilar kasetyanipun.
kalenggahan strategis. Saya secara politis mekaten ugi inggih tata kepegawaian wonten ing tatanan ingkang wonten ing ngriku. Saya swasta menapa dene negeri. Terus tiyang menika kepengin kalenggahan strategisipun. Supados inggih imbalanipun kangge belanjanipun ingkang saged ndatengaken sarananing gesang ingkang linangkung menika saged kecandhang lajeng nila kapitadosanipun. Terus menika saged kelampahan mekaten. Nah, awit sang menika setya tuhu nganti temeka ing pati. Lan menika wohing pakaryanipun Roh Suci menika boten enteng. Sing sapa duwe kuping ngrungokno apa kang dadi pangandikane Sang Roh marang pesamuan-pesamuan. Menika kolektif. Tegesipun menawi ngajeng kula wau kula kathah matur bab individual, personal, pribadi, tantangan-tantangan nglajengaken lan tetep wonten ing kasetyanipun, nanging menika kolektif sinebat pesamuan-pesamuan. Terus pesamuan-pesamuan ingkang sumebar, ingkang iki menika sinebat pesamuan Smyrna ingkang alit kados dene inggih ing Efesus, ing Pergamus, wonten ugi wonten Tiatira. Menika supados menika sami setya ing saklami-laminipun. Naminipun bebadan ingkang alit miturut cacah menika pancen inggih saged ndadosaken ringkih. Nanging menawi warganing pesamuan menika kiyat menika badhe tetep lestantun lan menika ingkang kinersakaken dening Gusti Allah. Kita ugi mbok menawi wonten ing antawis kita menika wonten ingkang sami suka maos sejarah pesamuan. Wonten ing kiwa tengen kita menika mirungganipun ugi sederek-sederek kula gereja Kristen Jawa. Nah kita mangertos wonten wilayah-wilayah rumit pesamuan-pesamuan alit ingkang mangkenipun menika sinebat dewasa utawi mandiri madhep piyambak. Menika kangelan amargi pesamuanipun cacahipun menika warganipun namung sekedhik. Nah, wonten ing ngriku ugi tentu kedah ngadepi werni-werni kelebet ugi ing babagan menapa ingkang kelampahan wonten ing gesang. Mila lajeng timbalan setya dumugi ing pati menika dados timbalan tumrap kita ing sedayanipun. Nah, sak menika ingkang kathah ugi tentu asring karaosaken lan ganggu wonten ing manah menika karena werni-werni pawartos, werni-werni berita ingkang kawartosaken lewat media menapa kemawon. Menawi tiyang menika inggih boten setya, menika inggih saged gingsir. Malah ugi mboten namung gingsir nanging inggih saged kelampahan nilar gustenipun. Nah, kula lan panjenengan tinimbalan dening Gusti. Kasangsaran menapa kemawon menika supados sampun ngantos nggusah kasetyan kita anggen kita sami pitados dhateng Gusti Yesus Kristus. Malah kasetyan menika ugi supados kebabar wonten ing peladosan. Lelados martosaken pangandikanipun Allah. Lelados nindakaken dawuhipun Gusti Allah. Menika to boten gampil. Menawi tiyang menika supados nesnani mengsah menika boten gampil. Menawi tiyang menika supados nesnani tiyang ingkang nyengiti menika boten gampil. Menawi tiyang menika supados ngapunteni tiyang ingkang sami sengit menika inggih boten gampil. Menawi tiyang menika mambengi ing werni-werni sedya cita-cita
Menika inggih kita setya menika mboten gampil, ning menika timbalan. Nah, kula badhe mungkasi khotbah kula menika kanthi anggen kula matur, Gusti Yesus Kristus margi menika anggenipun kepengin milujengaken jagat. Soal kasangsaran menika sampun dipun pirsani, sampun pirsa. Awis menika senajan menika dipun engetaken dening murid ingkang caket Petrus supados boten ngener dhateng Yerusalem, supados ngendani kacepeng. Menika Gusti Yesus mboten saged. Tegesipun setia dhateng visi cita-cita setya ing peladosan. Nah, tiyang para pelados menika katitik dados pelados ingkang setya. Menika ugi kedah kapratelakaken wonten ing peladosanipun. Kuwadosa pundi tantangan, sae tantangan internal, sae tantangan eksternal, menika tiyang menika kedah setya. Gusti Allah memberkahi. Amin. Kula dherekaken ing salebeting pandonga sesarengan. Duh Gusti Allah kawula ingkang setya, kasetyan paduka menika kala raosaken Duh Gusti Allah. Inggih menawi kawula nyemak kawontenan inggih kalanipun kawula menika ngraosaken mangertosi lampahing sejarah. Duh Gusti Allah saestu paduka menika Allah kawula ingkang setya. Gusti Yesus Kristus menika paduka Allah kawula ingkang setya. Kasetyan paduka anggen paduka milujengaken jagat, milujengaken kawula sedaya menika paduka tindakaken. Sinakena Duh Gusti Allah kawula menika napak tilas kasetyan paduka ing sak kiat-kiat lan sak gaduk-gaduk kawula. Supados anggen kula sami mitadosi dhateng paduka menika ngantos dumugi wekasaning jaman, ngantos kawula menika tinimbalan dening paduka. Duh Gusti Allah kawula inggih sami ngraosaken jaman menika molak-malik kawontenanipun, ewah gingsir kawontenanipun. Ayeng menika Duh Gusti Allah sinagedna kawula tetep setya dhateng paduka. Duh Gusti keparengna kawula nyuwun dhateng paduka tumraping sederek-sederek kawula malah peranganing brayat pisan. Menawi wonten ingkang sakit Duh Gusti Allah, sinagedna ugi boten maiben ing pangreh paduka. Malah ing salebeting sakita pisan menika tetep saged ngraosaken kasetyanipun Allah ngantos inggih tetep pitados dhateng paduka. Sederek-sederek kawula ingkang sami kangelan anggenipun sami pados pedamelan. Kamangka wonten pedamelan ingkang kaajab nilar kapitadosanipun. Duh Gusti Allah sinagedna para ingkang sami ngudi pedamelan menika nengenaken kapitadosan lan setya tuhunipun menika tetep kacepeng ngantos dumugi ing wekasan. Mekaten ugi Duh Gusti Allah angeling ngudi kacekapan kanthi wira swasta menapa kemawon. Duh Gusti Allah sakmenika paduka mirsani ugi kawontenanipun sederek-sederek kawula ingkang kedah nampeni ujian-ujian iman gegayutan kalian kangelanipun anggenipun nyekapi kabetahan. Duh Gusti Allah kalau sunaken berkah ugi supados sami dipun lampahi kanthi setya ugi. Duh Gusti kasetyan menika kebabar ugi wonten anggen kala sami gesang sesarengan. Supados tumrap ingkang sami bebrayatan menika sami setya ugi. Mekaten ugi tiyang sepuh sami setya ugi bab anggenipun nandukaken katresnan dhateng anak putu. Anak putu putra wayah ugi sami setya ugi Duh Gusti Allah anggenipun angladosi dhateng tiyang sepuh. Duh Gusti kepareng kala sunaken berkah ugi pesamuan menika
Supados inggih para pelados menika setya anglampahi peladusan menika supados njalari sekathahing warganing pesamuan menika sami kopel. Senajan inggih kawontenan menika asring datengaken ajrih njalari ugi warganing pesamuan menika kedah sami ngalami werni-werni momotan kados-kados piyambakan. Sinagena Gusti Allah. Kawula para kekasih paduka ingkang paduka timbali wonten ing peladusan menika sami temen ing peladusan. Setya ngantos dumugi ing wekasan. Gusti Allah kepareng kula sunaken berkah ugi negari lan bangsa kawula menika. Kula nyuwun dhateng paduka Gusti Allah supados kawontenan menika ingkang asring tukul radi anget lan benteng secara politik, sosial, ekonomi Gusti Allah sinagena ugi sami olah rukun tentrem rahayu. Malah ugi ing salebeting beda-bedaning agami lan keyakinan sinagena Gusti Allah supados sedayanipun menika sami wonten ing salebeting negara kesatuan negara Republik Indonesia sami setya anggenipun dados warganing negari. Sampun ngantos cerah karena werni-werni babagan langkung-langkung soal-soal kapitadosan. Duh Gusti Allah, kawula sunaken berkah ugi ing negari manca sakmenika nembe wonten dedah malah ugi sampun sawetawis wekdal Israel Palestina. Duh Gusti Allah, sampun ngantos ndadosaken kawula menika malah dedah piyambak margi beda-beda ing panganggep. Supados negari ingkang nembe dredah menika sinagena rukun damai ngantos donya menika ugi sami rukun lan damai. Duh Gusti Allah ingkang kawula beteni nyuwun pangampunten sakadhahing dosa kawula. Kepareng kula masahaken gesang kawula wonten ing saweting wulan Juni ingkang badhe kula lampahi menika. Kawula namung saged masahaken gesang kawula sak wetahipun wonten ing pamengku paduka. Karena paduka Allah kawula ingkang setya wonten ing Gusti Yesus Kristus. Amin. Sederek-sederek kula ingkang binerkahan dening Gusti Allah, kula dherekaken sami nglairaken tekad kita nderek Gusti ing sak lami-laminipun. Kita setya tuhu ing sak lami-laminipun. Kapiji 250 kali tekating manah kawula. Tekating manah kawula tansah nderek mring Gusti. Yeku panutan sanyata nggih panebus sejati. Margining salib ing ambak mangun turut mring Allah. Berken tresno sejati mrih jagat tentrem basuki. Kula saestu nderek Gusti ngantos lami-laminyo martosaken Injil suci imen samya waluya. Margining salib ing ambak bangun turut mring Allah. Babarken tresno sejati mrih jagat tentrem basuki. Nulat sang pamarta Gusti sagah ngorbanken diri. Tandremen ing kekerasan nglubet ing katresnan. Margining salib ing ambak bangun turut mring Allah. Babarken tresno
jagat tentrem basuki. Padha pungkasan. Sanadyan rumpil marginya nging Gusti tansah mekti. Nadyan ribet lan sangsara kula tegen nglampahi. Margining salib ing ambah bangun turut bring Allah. Babar ketresno sejati mrejagat tentrem basuki. Kula dherekaken sami ngampeni berkahipun Allah. Supados saking kita sami ngabah gesang menika kawarna ing setya tuhu ngantos dumugi ing wekasan. Sehipun Gusti Yesus Kristus lan sehipun Allah Sang Rama tuwin patunggilanipun Sang Roh Suci. Wonten ing para sedherek sedaya saking dinten menika ngantos dumugi ing salami-laminipun. Amin. Kadang sederek-sederek kula ingkang kinekahan dening Gusti Allah, kita tansah